Dadi ceritane isuk iki mau akeh tangga-tanggaku sing penasaran cah. Lah kepiye ra penasaran? Lah saiki kan musim udan to, musim rendeng ngene iki. Banyu ning sumur lho kebak. Lah kok ujug-ujug aku ngebor sumur ning sebelah omah, cedhek dalan ngono lho rodok maju. Dadi angger wong lewat mesti takon, "Apa sumurmu sat?" Lah iki lho musim udan kok nggawe sumur bor. Dadi timbang penasaran, dadi tak critakne. Iki ceritane iki aku oleh bantuan sumur bor saka pemerintah melalui pemerintah desa utawa kepala kampung. Rencanane sumur bor iki digunakan untuk umum, untuk masyarakat umum ning wilayah Register 47 kene. Nah, njogoni engko lek musim kemarau, eneng sing hajatan, eneng sing butuhne air bersih akeh utawa sing sumure kesatan, lah iso njikuk banyu ning sumur bor sebelah omahku iki. Ya ibarat katane kan sedia payung sebelum hujan. Praya ngono to cah kira-kira. Iso disiapke teko saiki ngopo engko ngenteni kemarau. Lah iki bantuan sumur bor iki ning wilayah Register 47 iki enek 7 titik cah. Jadi ada 7 titik pengeboran sumur ning wilayah Register 47. Nah, salah sijine ning sebelah omahku iki. Nah, kebetulan juga sing ning omahku iki titik pertama sing dikerjani. Ning desa ngene aku kene kebagian loro. Dadi sing siji ning omahku kene, sing sijine ya sekitar 2 kiloan lah teko nggon aku. Di sisane 5 titik kuwi adoh-adoh teko wilayah desa ngene aku kene. Pokoknya jan matur suwun tenan karo Bapak pemerintah kampung, kepala kampung, Bapak camat sing wis ngei bantuan sumur bor iso dimanfaatke karo masyarakat akeh, karo masyarakat Register 47. Dan mudah-mudahan gak sekedar teko sumur bor iki tok cah, engko enek bantuan-bantuan liyane ngono sing bermanfaat kanggo masyarakat akeh ning kene. Kebetulan juga kan ngene aku urung enek listrik. Dadi rencanane nggih ngunggahne banyu, nggih nyedot banyu sumur bor iki lho. Iki engko yo isih dikeki diesel cah, diesel sak dinamune ngono ben sumure iki iso enek fungsine. Jadi banyune iso munggah. Soale lek ora enek diesel yo arep dicolokne ning opo? Ngono aku kene lho listrik urung enek. Dan mudah-mudahan listrik juga segera ada. Jadi rencanane ya wis dikabarne karo Pak Lurah karo Pak Camat neng register kene ya wis arep dialiri listrik. Ya wis muga-muga ndang terrealisasi ya cah ya, wis bantu dongane ben ngenaku ndang enek listrik. Dadi iki ada kesetaraan ngono. Arep aku manggon ning desa plosok ngene iki ada kesetaraan karo wong sing ning kampung-kampung wis maju-maju, wis enek listrik segala macem ngono kae. Wis ngene iki lho cah, suka dukane manggon ning desa plosok koyo ngene aku ngene iki. Jan listrike urung eneng lho, padahal jan sedih tenan. Neng wilayah ngenamu apa ya enek sing kaya ngene aku iki cah, urung eneng listrik ngene iki.